mingkar mingkoro haringa koro hakarono kaharanan ning marati siwi sine wong ras minengki itu sinopo sino karato mreh katarato pakaratining ngelmu luhur kang tumrap ning tanah Jawa agama ageme aji sinatan dawuh saking tamu teman-teman dene pamengku gati modele kandang Krida Dharma ginarep wonten Bratasena sedayu rambul ngombene dangkluthuk wah mat kae yo terus mencicil ngene sing kira njuk jan no inah nun bareng dirimu terus ngene ngene to ibuke seneng ngono kae aku nek nggur ngono kuwi ya iso aku sak wis tuwa kok ndek enom ngono ora nggur ngene aku ngene ya demes lho mbak sing ngomong sapa sing ngomong kowe dhewe buke wong papa do greneng-greneng alah rumprah sik enom aku yen sik enom nggur ngene wae kecil e. Nggih Ibu. Nggih. Mengke saged sesekaran nyanyi ngoten saged. Ibu mangke nambah. Mbok pilih mangke nyuwun lagu. Onje. Onje. Mangke nyuwun lagu Mas. Monggo katon kan dipun dari Mbak Sumini, monggo. Kok Mbak Sumini iki koyo ngerti ya. Nggih to, nggih to Bu. Ora lho Mas, bisik-bisik lho. Biyen pas neka lahir dibancaki Sumini bareng gedhe diganti, mbok saiki ora ngerti aku gantine sapa.
Wis ditulis lho kuwi kursine MC. Ya wis nek nupangkunen, nek gak trimo, kursine digoni kancane. Apa yana mulai tanggapan kok kisruh karo omah. Wis nunggu kotrak kene weh. Entekke ya, Mas. Oke, Gen. Tak kau weninge kan seto apa-apa burung minoyo papan gununge sajati pinage sampe ngurusi tamu undangan yang sudah berikan hadir dan goyangan tersebut dikarenakan dengan semua itu apapun ngikuti era ataupun zaman. Dikarenakan pada kesempatan pas kali ini tahun 2023 yang lagi viral yaitu Lato Lato. Tersebut termasuk goyangan Lato Lato. Sing endi goyangan Lato Lato? Ngene-ngene mengke. Lato wedok ana ngene. Lato-lato ki gujeng ini ki taline nyang dhuwur lho, aku lho kok ngisor lho, Mas. Kuwi anu kok elastis dadi tanpa ditali wis dadi ngene. Ning munine beda ora teke-teke rega. Nggih, niku lato wedok beda nek lato lanang. Lato lanang piye, Mas? Lato lanang ora teke-teke ora. Lha piye? Kutuk-kutuk-kutuk-kutuk-kutuk. Lah nek ya beda nek lato-lato ke lho iso misah. Lah gunamu kan gandeng, gak iso pisah. Sok ya misah kok. Sok ya misah. Kok sok ya misah ki piye maksudmu? Tak pisah engko tak go pasar lawang nang omah kae kok. Ora gondol tikus. Engko dadi kena gobel nang omah. Uduk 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 uduk. Sur. Capek men. Tak entekke ya. Ngambil ra. Iki. Atene kelek. Cuma nalatik. Tak kawani ngekan. Cipto kepapa burung mino. Matur sembah nuwun. Santawis kantor wonten Bratasena.